Telu. Lah kayak kayak sopo kayak? Mana? Ubam. Wis ya, ndak ketok. Si si uka uka. Lah untune bolong. Jangkrik. Ndur guyu. Mbak aku jipone padut ngene iki sing nganu Mbak sing rada warna gelap. Hah? Kirong turu ya kengke? Kok ngeyel lah aku teko mah terus dengeran aku ya. Dengeran karo gue panae. Lah padune wae kangenan bojomu teh. Ya ora iki. Ya ora iki. Malah itu bujuk tukar anu tukar iPhone. Lho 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 apa? Ben semringan terus iki nal up. Opo ngene-ngene iki lho, Pak. Aku lo pengen. Aku gak pengen ya, aku. Bos, aku pengen. Wis. Opo bagian arengan. Ya aja ngono to. Tak kenal apa ya? Jadi Mbak. Halo. Piye tak kok gak sapa iki? Iki sapa iki? Tak ben garap. Heh. Sapa iki? Ndang ta jawab meneng ae wis. 5 tahun garap aku nang iki ya. Kok gak ireng. Alis e kok. Alis e kok mesti se. Ora mripate ngene sese, ayo nyejel. Lho, ancone. Aku jipono pensil alis ireng, Mbak. Pensil alis ireng sing lirah. Duduk iki. Sing oga sing lirah sing anu, sing kanggo bawah nek kotak anyar. Lho kok cantik. Tapi iki ala kena cop iki. Iki ala dinggo. Oleh wis bidol to. Aja nggo ngisor mata, kuwi Erina kuwi. Erina. Nek make up ada make up apa? Duduk ngisor mata. Mbak sing anyar lho, Mbak. Nek kene berarti. Kotakan putih. Kotaan alise sing dianu. Ya sebentar, kayak ngono. Ribet, guys. Mau acara bersih desa, guys. Ya kayak inilah. Mbak Am gak jadi dandani loh. Ya, Mbak Am yo nek ngono tok. Aku mireng kok. Mbak Am kok tak hadiah iki lho, Mbak. Iya, aku kan kan gue. Ya, ya tunggu lho. Astaga, gopo. Bawa ngalisi bawa kere. Aku aja ya aku dulu ngene iki ya rasa wong tuwa kabeh. Aku iso. Lirane kok ae wedake biyo lho. Iki go bawa mata kek aja mbok ngono kek. Iki kita Diwin aku cilai yang mbah yang rotane. Golek indang, golek indang. Ngomong atau anu? Cari-cari ya, cium juga kuat. Apa milo? Apa cari bludru milo? Ayo lah, sangi bro, mbak. Oh iya, mbak. Ayo lah, sangi bro. Ayo lah, sangi bro. Terus apa sampean? Enggak, aku ki internet kami ini mbak. Sampean apa? Aku rong mulai kambi. Roket digongko mbak, tidak molor mbak. Digongko mbak. Anyar, anyar, karo peki anyar. Oh enggak, mati ki ben gak molor mbak. Cepat saya mbak. Wis gak apa-apa. Ya digo cek apik gak mekrok. Ini lho, ini mekrok gak kembung. Ini, nah. Goleki sing anu. Cek bludru enek to liyane. Cek bludru. Yo gak sedeng lho. Moka wong anu. Ya, bludru moka lho apik. Moka bugul. Barang ben milih. Ini aku bilang yang jelunannya tau naik nganggung lu iya jelunannya mbak batu tiberang ini sinden atau loro cek lu ya kita tau nganggung lagi warnawi anyar putri sinden tangga kok kuning? Rapi mbak? Tapi aku nek gender kali nganu kita rapi, kita rapi iya, kita rapi kita nganggu kali liane bose manut tapi nang ngono kali apiku aja tak ben kenter kali telat telat sedeng mbak duk sarapan duk pemo jane nek kono entuk berkat to duk jare meneh kono entuk berkat full wong e dek mengkolaan lha bacaan ora lebek sepi kuburan lho merah nek bacaan full
Cek jeneng iso lampu. Opo? Nek matang gak matang. Sini. Matang. Nek matang gak matang. Matang. Iya. Anu, Dek, apa itu jenenge? Cop-copane lecek. Aku iki ya kedukunan setengah matang kok tapangane. Opo wong arti mulih jare enek wong tuwa. Nek tapangane. Ora ngetan rene. Nggo bapak, Bu. Bu, Bu. Wes. Banter. Kono ki wedi ceket-ceket bunga dadu-dadu wer gak gel to. Bae sapa? Yo mbok. Bapak ini. Hah? Ning bapak ini. Masa pas dia lagi mulai. Umur ireng. Oh, bunga lho. Kapan to? Dek iso. Dek mong. Ya aku kok wong ayo melek. Aku yo melek. Nek kabeh ki melek. Melek tapi ning omah. Ono wis salah sitok to tujuh dino kuwi. Grimming-grimming. Aku mau nang to ya lho. Iya, bunga karo omah. Aki. Heeh. Aku cedak mangetong kok bisa nang ser. Dadi kabeh wis karek ngangkat. Ya aku sarapan sik wis. Kok ae ndel gawe peter karo seru aku bar gerang Peter arep melok kok gaplek Pak Kore. Iku gak macak dhewe. Aku teko langsung sarapan aku kok sensasi. Sensasi opo? Ora macak, ora dipatahi. Lo. Kono ku tambah macake kok e. Ki lho tak didui. Di sono. Di sono niki opo? Lauri ya, ini. Asisten langsung ngitrae. Asisten gak tenanan iki piye? Sing lama nih sing lama dipegat. Wis bosen.
Ini kilo jenenge iki, Mas. Eh, iya iki lho. Tenang to, sing ngene iki ya, tenang. Iki lho panas kok. Panas karo dadi kilo tenang. Ki anak sapa iki? Ndi? Aku nak kodan kok dadi lho, Lara biasa. Alise kunti, mbok alise ya teh. Iku karek jare jilbab apa? Ya. Jilbab apa? Nah, aku sak lambi wis. Ya teh ya. Apa ta teh? Iki ala becak. Ki Fana yo ngono kuwi padha ae. Fana yo ngono dhewe. Ya. Pak ini ya. Pol. Capek pol. Capek terus ngantuk ini. Ki sapa ki? Hei, ki sapa ki? Meneng ae kok nangis kok. Pak meneng nangis. Walah ki kok cah cilik iki digawe pesen setan. Iya. Walah lha ngono ae. Awan to redoan. Kalian berarti gak mlaku-mlaku ki. Badan. Kak popo melok arak-arak. Kosok. Arak-arak sik, mari ngono to. Lah anu nih, Mbak Yulas. Berkate ambenge. Pek kuwi. Gini-gini, sik-sik utang. Mandiling. Piye iki? Aduh. Ki apa to? Kaya pendekar pedang ini. Pendekar anu putri dan iki aku gak ditoto to iki ning iki ora brengose kalen tok kalo sik di ya ini yo no set hasilnya seperti ini guys. Oke dadah sik. Oke wei yo lagi princess iki nah ya princess kan Cinderella ya Cinderella pun tiba nggih. Jaman kuno, Cinderella zaman kuno. Nggih, Cinderella zaman kuno. Iya, jreng kowe. Dukung ini mau berjodoh. Oh ya. Jomblang betek. RT? RT 7. Mudah-mudahan lancar, berkah, enggak ada alangan apapun. Oke, amin. Bye, jreng ini. Ya. Ya Allah. Guyu sik, Mbak. Guyu. Guyu sik to cetet. Luka ke to ndure. Guyu sik. Ki lucu-lucunan guys. Oke. Okay. Ki maca apa jenenge iki? Lho. Ki. Mantane kok voting mulu sih. Lho. Ki opo 07 yes. Pokoke gene sapa iki? Pokoke gene Mbak Winto iki. Bahaya iki. Gak bahaya ta. Ning jaba ke princess Cinderella nek iki. Princess Cinderella. Cinderella. Eh, we, nguyu, Bang. Lu gak sido mandili ya sing guri. Eh, eh. Jilbabe dilebokne no darane. Nah, serajine. Oke, wes jreng penampakane iki seperti ini guys. Nguyu sik. Mosok gak menang rugi to niku. Ya muka-muka. Apa muki-muki ya? Eh, deneng anak. Ya. Sik. Nah. Deneng maju, deneng ngarep kene. Mau trayet juga ya. Enggak trayet jadi ya. Hati-hati rupa kamu. Hati-hati. Mau apok. Mbok kok ngene iki. Iya, kok tak ngene. Ya seperti ini penampilannya. Mbak Ona, iya. Ketawa dulu Mbak Ona. Sing banget Los. Wis tau iki modal piye ra popo. Iya. Dan deleng.
Gue geger ya ditato RT7 yes. Cah kurang ajar. Lagi kok mengguh juga. Nih. Kenal gue kenal. Lelaki. Menang. Kau nyegah Pak Camat, kau nak diwai bonus. Gak Pak Camat, guys, nak diwai. Kau luar. Ayo, ayo. Cinderella. Iya. Iya pok itu. Nyirok hidup. Nyirok hidup. Kan kan buyu mas. Oke. Oke, ini Pak O. Sudah selesai. Terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Hei. Dah.